Anu wae tang bojo iki ngrombo paling iki gawene sana iki. Ayo Beb, mulai Beb. Ayo. Wah, iki ta. Mulya wae. Ayo mulai sana sentok gawene ayo. Teman-teman mana Ayo. kowe. Ya weh. Tidak kelar bayar aku ta. Oh, duduk ngono. Iki jenenge anu lek gak anu semburine ya sing kepotokan sak koncoan iki, Mas. Barang bayarannya tang bojo bersihnya petang juta. Wes meneng ora we pacapae. Bagi ngono aku sing bayar. Makane Riko iku dadi wong lanang sing cakang golek duit. Dagen. Bojo nek ngono. Tibane. Duwe tanduran ndak kena iki. Ana sing dhuwur, ana sing cendhek. Ngene men duwe bojo ndak nurut iki. Waya iki diblotong nek bene tadi tukokno sepeda. Ora kena tadi nek jagung iki. Wah, lungguh sik. Ya polano conco liwat marine. Tak celukane gawe ngene sing pusing ngene, omah pusing tok pikiran. Ndong peteng. Kok kari ngayaran iso. Wah, iku rupane no. Mesti rupane. Di. Woi, Kene sik, Di. Tekan, Di. apa li? Tekan, Di. Iki ngundungi ayaran. Oh, enak ramen sik duwe ayaran, Di. Iya, Tadi koyo jagunge, waya blotong iki. Lah yo iku, Di. Iki kan wis tinggal aja mau ngomong yo. Aku critane sampean wong loro-loroan iki yo. Aja omong temen yo. Wong lanang di lek wong wedok di lemes lemene di. Iya ku ngene. Iki biaya iki aku ndak duwe duit kan dia. Wong wedok tak kon nyilih duit nang bank. Ya, ngono. Sedeng wis haleh nyilih duit. Tiba ndak tukukno sepeda anake benean di. Oh. Mak lho, apa ceritane li? Ndak kena. Ndak kena jenenge wong wedok iku di. Tidak kena kepinteran bojone rek kok berarti. Karepe dhewe. Kepinteran. Duduk pinter karepe dhewe. Iku ndak kena diatur wong lanang ngono lho anu di. Wah, jenenge wong lanang iki tetep nang arep di. Anu li. Iya tingkane. Wong lanang ki ya pimpinane rumah tangga. Iya. Ajane ya ngono, tapi jenenge bojo ndak nurut karepe dhewe tok. Tirun acake. Tirun. Iya. Ngene sih, Di. Ya. Sampean ngatur kayaran ndak ngelak yo. Ngelak? Ngelak. Ya aku duwe. Ora apa-apa. Duwe iki. Ya aja singitno. Duwe umbian iki enak di seger ngawak. Jenenge umbian sinom andeng-andeng. Nah, iki. Sinom andeng-andeng. Iya. Ya. Bahane iki ya teko gula asli. Ya nek 1000 ora dhewe. Ndak ono gula asli ya. Pisang kaping loro kunyit. Iya. Oh ya. Nomor telu nek iki godhong asem. Oh. Enak. Bal di yo. Enak seger. Iki coba ta ombe. Rasane iki. Maknya pokoke awak yo loyo iso pit maneh. Oh ngak li. Rek urusan ngak yo pasti. Iya. Cobaan. Enak ngreseng ndodo. Gula asli gili. Asli gede. Iya. Ndak ono gula asli. Oh, andeng-andeng. Andeng-andeng. Iki ya bahane teko kunyit. Ya, gula asli. Sinom. Ambek godhong asem. Herbal tem. Coba ombein wis. Teles kan cocote? Cocok gili, cocok. Enak ya. Oh. Enak iki. Iki ya pabrik iki ning Sumber Taman iki. Sumber Taman. Sumber Taman Cedak.
Utang Ya. dhewe beli. Ya tang tonggo, sik wong jero mbek aku. iya, ngono iya. lho. Iya. Sinom Makane apa? aku kan duwe sinom andeng-andeng. Oh, andeng. Umbian iki, iya, umbian iya. seger ini ya. Dadi ya apa? Anu niku ayarane. Wis garing dah. Oh, mendung ngene paling 5 dino kah we. Ya ndak garing di. Ndak garing. Paling ndak ayaran iku ya 10 dino ngono. Suwe lho yo. Iya kurang 5 dino, oleh 5 dino. Iya. Kan iya. Erika ya apa to? Lek bloteng tiba ya. Ya iku bojo ndak genah iku lak jenenge di. Karepe dhewe. Ya ngene dadine ana sing dhuwur ana sing cendhek. Jenenge wong lanang iki. Aja sampe kalah mbek wong wedok. Dudu kalah ngono. Aku ki ngalah. Maneman gepitane kudu nyokot nemen di. Nyokot di. Ono ae Riko. Dadi eman nang selunutane iku. Iya, nyokot nemen di gepitane. Iya Iki omong iku di yo loro-loronan ae. Iya. Mangkane Riko iku ade wong lanang yo sampe kalah mbek wong wedok yo li. Tiru nih. Ndak ono ceritane mes dadi kalah mbek wong wedok dak. Jenenge wong lanang iku imam iki kudu menang arep, aja sampe kalah yo. Dudu ngalah iku di. Ya apa? Ngalah lho, ngalah. Aku iku apa? Tak seneng rame. Pokok intine wong lanang kudu menang arep, titik we. Toke ngonane wong lanang tetep di. Anu li. Aku ro di pimpinane iku ya pimpinan rumah tangga iya. Iya. Tapi bojone karepe dhewe apa maneh? Aku eman apa maneh? Jadi aku mau gepitane. Selunutane nyokot yo. Iya, nyokot. Sing pusing. Ati pusing Riko mikir iku ati yo. Iya, Endi ye jagonge terketeran ngene Riko. Kok endas iki wis mumet ngrasakno. Ngene kaya Roma Irama ora di. Anu li, nyanyi yo titik ae li. Gawe nyanyi nak yo. Iya nyanyi. Ngenjung iso Riko, ndak iso dak. Wong Madura Riko tuh. Barang wong Jawa nyanyi iso. Ya, iya nyanyi. Iso aku. Ya, Nyanyi aku ya. Ya, nyanyi. Tapi joget aku ya. Ya apa? Oke. Rungokan awe jok gaget Iya. kau sing. Ya. Rungokno. Lek jare aku tak soro enak Ya. iki. Mbok rodok bangambang ngene. Iya, segerasin dhewe Jen. Ya. Rungokno wis. Di dalam gelapnya malam ku melihat butiran bintang, hatiku mulai gelisah, ku teringat wajahmu. HP Momo nih. Lo. Apa yang? Nang dia Riko ayang. Mau tutup air mulai mai ko dak aku teko cek si wene. Oh. Tutup lain. Ya. Ya sih, mari nih. Iki sini sama aku. Wes santai we. Bomba ane sak jakat ko ora diki. Dulu di bomba. Ya. Tekan. Ya, sik. Balik aku balik weh. Nama kena ngurui kancane. Ora awake dhewe sing wedhek wong edok wedhus. Nutuk nang omah wis. Panas e Pak ya di sawah. Ndak pernah sawah panas. Ono bojo yo. Panas saiki nemen, Jen. Bulan piro panas iki? Bulan 5 panas kok iki. Beb. Ya, sik. Tolong tuh pekno banyu apa, Beb? Ngelak, Beb. Teko sawah panas iki. Ya apa, mapan jagunge? Mapan-mapan ya apa? Terketelan jek wayahe blotong ndak diblotong. Barang hapene iku nyilih dhuwit wayahe kon tuku blotong gawe tuku sepeda motor. Ya apa maneh we? Iya tingkane. Ya apa maneh dhuwit wis tupes.
Beb, ya opo lek ngamek ning ngebang liya. Engko aku sing dibayar we. Wis apa? Ojo ngamek maneh, oh ndak lu ngeluin das. Endah tambah mumet. Endi sih timbayar mingguane, bayar kreditan sepeda. Jarno we Beb, engko aku sing dibayar. Terus aku tinggal apa? Penggawean. Tinggalan opo te nyambut apa sampean? Golek we Beb, pola nemu. Nemu-nemu ya opo te nyambut sawah kaya bojone iki. Nyambut kantoran apa? Ya apa gelem apa ndak? Ya rek ngono karepe sampean wis. Iya we. Ya wes, aku telepon petugasnya we ya. Ya Beb, tapi rek oleh duit aja tuntutune. Aja gawe tuku udang motor maneh. Oke. Ya wis aku adus wis. Halo Mas, assalamualaikum. Waalaikumsalam Bu. Ya apa Mas? Iso pencairan nih. Aku kate ngame 3 juta. Bisa Bu. Tapi lewat transfer ya Mas ya. Aku izin kate pul kumpulan. Iya. Oke, siap-siap Mas. Tak tunggu ya. Ya. Yang penting berkasnya udah lengkap, uang bisa cair langsung Bu. Oke, siap Mas. Wis ono Beb. Duwe sing gawe tuku blodong. Oh no, tapi 2 juta. Oh, 2 juta. Kirane sampean nyilih piro? Aku nyilih 3 juta. Yo, sing 1 juta tak gawe bayar angsuran mingguan. Cukup kirane iki bayar mingguan Beb. Tenang udah usah pusing we apa jere aku. Ya, cek gampang karo rek omong. Enggak ero, bayar ulanane cukup kirane iku. Gawe mingguane. Gampang rawe udah usah pusing Riko apa jere aku we. Wah, nanti enteng rek omong. Ngene kok menduwe bojo turunane ka Sakirai. Ya apa nih duit pengencairan wingi digawe apa nih awakmu? Aku. Iya. Aku ya. Tinggi ndak pengen iki dak. Wedi apa? Wedi semburin tinggi ndak pengen wawan iki. Wedi yo ono kebutuhan apa ngene kok kena tol ngono. Ya lek Riko gaya apa? Tek aku digawe bondo aku lak bocah nang bojoku. Oh, gekulaan. Iya. Yang ngono wae jan ge usaha, ge semburin nyambung urip iki. Tak krungu kabar ah. Apa? Mawar jering ren sepeda. Iya jare. Ngrejen jering. Duwe pencairan wingi kok digawe uang muka. Wes bojone muk ngamuk. Oh. Barang bojone ku ya jering krungune ya tinggi blotong iku sak temene. Saking mbek mawar digawe tuku sepeda motor anyar. Oh, cendak kena temen. Wae kan gawe usaha wae. Iya. Yo gawe apa ta? Sambikno mawar iku. Duit pencairannya digawe uang muka. Biasanya kan gawe usaha. Iya. Ngono ya apa pas iku? Bel double bayar sih. Iya. Si bayar mingguan nih ngene kok. Iya. Angsurane. Bah, mak meneng. Suruh ngecapak. Opo ngecapak. Oh. Ibe anu iki. Mau ngidak wedak paketan murah saiki. Bo, jare aku sanrasan. Sopo sih sanrasan? Gibah jenenge iku. Ini kon cairan wingi kok tuh apa nih? Takuin. Tak tokno gelang, mule apa? Mule esuk-esuk nek ana kebutuhan enak ngedol iki. Ngesek konti.
gawe bondo bojoku kolak bocah. Ini Soke semben nyilir apa kurang dino ae gelang ini. Aduh, suruh toko tesele ya ada nambahi kata tesele ya tambah luntur yang yo. Oh, diluk nih merong dino. Oh, mawe. Nyelewe nih rong dino ini kan enak nih tang sepeda anyar, gelangnya anyar. Tadi kan te terima no wong soge neng wong nih. Ngono wae awakmu iku maca soge asline melarat. Nang TV kok Deddy Mulyadi kora. Kalau miskin jangan banyak gaya. Tuh, uno gaya nih ujian we. Ayo me, mayo. Ayo kak, lewis. Te punya aku, jok nengen itu ayo, bojo gue lah mulai. Yo. Mawar ku yo opo iku? Anu tok, bel tok saiki bayar yo opo lek ngene ya prean ning kancane pas. Iya kok temenan kok. Oh. Bikne yo gawe opo jare aku duwe. Waya ngape ngono yo ge usaha ta opo dimuter duwe iko. Ya apa lan ngene terus iki we. Oh, bora. Ayo ra penyanyi nang omahe yuk, tage. Oh, iko aneh we. Jere dak krungu manik dak. Apa? Iko apa? Mawar yo jere ngape manik ning Bang Anyar jere. Keng ndak usah jaminan dak. Enak, ya lah ada kumpul jere dak. Iya. Iya. Masalah. Ya apa tambah anu, tambah beldobel mari ngene iki we. Ayo ra penyanyi nang omah saiki we yuk. Oh iya, ayo. Menan no pisan marine. Iya, ayo. Le darentengan tok. Yuk. Assalamualaikum. War. Waalaikumsalam. Kene, kinano. War, kon niku ya apa angsurane minggu wingi? Kene wis bayar, minggu anu ndak bayar maneh. Ya apa kan rentengane iku potone kancane, Pak. Mikiri plengen tengah-tengah ndas. Iya, waya duit kan nek gawe blonjo, beli jomis kan. Nek gawe rentengan luput. Lah we apa jere aku masih ada bayar. Kan we jere mang lek ono sing salah situ dak bayar, kancane kan sing rentengan. Oh, karepe dhewe ae kon niku iki udah padha utang, bareng utang bareng. Oh. Ya ndak ngono pisan, War. Karepe dhewe awakmu iki. Iya penting kan itu ya apa maneh, kan we kudu rentengan. Ngene ae yo, meledak gridu iki yo. Pokoke minggu iki yo kon bayar angsuran be rentengan iku e. Yo, pingin mari gantian aku be iki mesti. Ya, dibayar aku kesa we. Ayo mulai wis Kak, ayo. Enggak lo. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kegiatannya sekarang, Bu? Kesibukannya Bu Mawar? Daun, Mbak. Ini, Bu, saya mau konfirmasi menanyakan angsurannya Bu Mawar. Ada kendala apa, Bu? Kok sampai nunggak itu, Bu, kemarin, minggu kemarin itu, Bu? Aduh, duit sudah ono, Mbak. Iki ya plengen. Nah, terus gimana, Bu? Bu Mawar kan ada tanggungan ini. Kasihan teman-teman yang lain, Bu, nanggung semuanya itu, Bu. Ya kemana we, Mbak? Barang duit we dah ono. Ya diusahakan, Bu. Kalau bilang nggak ada terus, ya apa yang lain nanti, Bu? Mbak, tak usah no. Kalau ono sumben. Iya ya, minggu depan itu harus ada uang angsuran sama gantinya rentengnya ibu-ibu yang lain. Kasihan, Bu, nanggung semuanya itu, Bu, ya. Ditunggu ya minggu depannya, Bu. Iya, Mbak. Tak usah no. Ya, kalau itu saya pamit dulu ya, Bu. Ya. Assalamualaikum, Bu Mawar. Waalaikumsalam. Tuh. Ya oh. Nek kabeh nake.
Dia bayar cicilan sepeda. Itu lagi dia. Ini dia enak weh. Enggak enak lah. Ono apa, Beb? Rupane mek ngengceng-ngenai sampean. Aku teh nyambut ado, lesu aku ning ngene ngrasakno utang akeh sing nagih be. Makane Riko ngene duwe ku sing genah. Ya teh nyambut apa nang atoe, Mbak? Ono wae kan ning kono kan. Kon wae tak kabari wae nek aku nutuk. Keng aku budal iki. Terus marine di budal. Iya, udah kapan? Kaya aku ya apa rek dewenan, Beb? Oh, calling we, video call kan iso. Iya rek ngono kuwi. Baik ya aku. Payah kita dine wis. Iki mari ngene bojo tuh nyambut nang atoe. Payah. Ya mantar nemu ae di kono. Tinggalnya bojo ngomong nemu. Buri endi nyambute? Ya tak pucek selamat nang atoe. Ibu udah haik ya, ya. Ya Beb, mantar selamat tau, Beb. Ya wes.